Alhamdulillah, kita lanjut. Saya malam hari ini merasa gembira dan bahagia. Di kota ini saya bisa kumpul para rom-rom kiai, para guru-guru kita, para habaib, tokoh-tokoh masyarakat kita, sedoyo stoyo unsur muspika dan musbida, khususan Bapak Wakil Gubernur dan Bapak Bupati dan Wakil Bupati, serta seluruhnya yang hadir yang tidak dapat saya sebut satu persatu. Di sini satu kenikmatan yang luar biasa. Dewau Kesipul menyampaikan bagaimana pesan Mbah Hasyim Asy'ari bahwa kita harus mencari guru yang benar. Nek jenengan boten paham guru sing bener melu dalan sing pas. Contoh ngaten mawon. Aku ki golek guru kok kangelan to, Beb. Lah carane nek kangelan ndodoan jenengan ten mergine para kiai niku. Jenengan bingung milih-milih, aku ki nek milih guru kok rumangsane awakku ki kaya wong pinter kok iso milih. Tadi berhubung ora iso milih, melu wae ndodok ning dalane. Contoh ngaten. Kula ajeng ten Jombang. Dari Surabaya milah dari Solo mau ke Jombang. Supaya saya bisa sampai ke Jombang, saya tidak punya kendaraan. Kula mboten gadah mobil, kula mboten gadah harta, mboten gadah napa-napa. Gadahe kortekat kepingin tekan Jombang. Lah pripun carane kula niki saged dugi-dugi Jombang bareng sama orang yang pas? Mesti Gusipul niku biasane wong Solo asli niku Gusipul riyen, lah niki lak pindah ning Jombang. Biasane iki lewat Nganjuk, lewat anu lah. Saya iki ndodok ning pinggir dalan yang dalan utama, bukan dalan sing ora kecetho lho, utama ini. Setelah saya duduk di situ, saya lihat mobil Gusipul. Gus, assalamualaikum. Loh, Habib saya mau kemana Habib? Mau ke Jombang, ikut. Nah, gile nae. Jadi ahli sunnah wal jamaah ki rasa repot-repot. Para romo kiai pun nyediake mobil itu sak bensine, sak isine. Gratis. Gerdodok ngono tok. Loh, Habib saya. Monggo Habib masuk. Ngono iso turu ngorok. Loh, Habib saya ngorok. Sing rekoso sapa supire? Niku para romo kiai. Kiai itu sudah luar biasa dalane wis pas ahli sunnah wal jamaah rasa mengamengo. Ahli sunnah sik galek nek sing luwih pas, ora enak sing luwih pas wis iki pas. Ceklono. Lah contone nyekeli berhubung awake dhewe mboten paham napa-napa monggo tarikah ning tarike ning dalane. Dadi aja golek dalan liya, dalan gara-gara mau ke Jombang kok lewate jalan Semarang. Ora ketemu ngenteni Gusipul. Ndodok mbok nganti kemeng ambeyen, ora metu Gusipul. Dadi ilmu ndodok kuwi wis termasuk ilmu apik. Lah ngoten lho nggih ngenteni para romo kiai lewat gratis awake dhewe ngorok tekan gone lagi maksud iki Gusipul nek mongkon ngoten kula tak gandul mawon Beb. Oh gandul ki nikmat. Allahumma ja'alna minal gandulin. Dungane ngono to, Allahumma ja'alna minal gandulin Gusti, wa ja'alna minal ngakatutin, wala taj'alna minal uculin ngoten mawon. Dungane para romo kiai biyen ora dodo. Mbah Yai kula nyuwun donga mudah-mudahan sedaya kerjaan kula lancar. Allahumma lancar. Amin. Metu wae, Beb. Lah Allahumma lancar tok. Dene kedawan ke malah ora kabel, Beb. Oh, ngoten Mbah Yai. Biyen ki ngomong ngono tok mesti dadi. Saiki dawane 5 meter, 5 jam donga ora dadi-dadi. Sebab sing donga kalau sing didongake padha ruwete. Mudeng. Kula riyen nggih pernah enten tiyang dugi nggen kula nyuwun donga. Dungo sak suwen-suwen ora nampung nak. Beb tolong dongake utang kula saged lunas. Tak dongake. Wis dawa tak khusuk-khusuke wong fakir iki. Kene ora tak khusuk-khusuke wong fakir iki nesu. Biasane wong fakir lak nesunan tok. Sing demo-demo bareng nek ora wong fakir ora mungkin demo. Tapi ten Jombang alhamdulillah mboten enten sing demo. Jombang iki luar biasa bupatine kaya ngono kok di demo. Senajan ora entuk berkat tapi alhamdulillah nonton bupatine wis mungkuli berkat. Pak Bupati ini gak luar biasa nih yuk dong tak dawak-dawaknya mulai seminggu rong minggu balik nih Beb ripun Beb malah pedus kulo mati kali lagi genai piye lagi masa dong aku orang kabel tuh mas ayo nyok kena ini pumpungi malam Jumat tak diawak ke dong sesuk rong sasi tekan nih Beb kulo ini malah Masya Allah ditagih hutang alor ngidur
malah boten mandi niku kula nggih bingung, aku ki kok iso ora mandi to kula ki. Genahe salahku apa? Wis ngene wae lungguh sing enak. Tak fase-fase Allah menjalna minal katutin. Amin. Wala taj'alna minal uculin. Amin. Ngono ngamin terus. Wong rada ngene iki lah ngono aman amin. Makane duwe ilmu ki penting tadi. Golek guru sing ngajar ilmu. Lah setelah rampung wong kita kok beb uculin kantutin ya lho kuwi donga nggo kowe kepengin kantut wong sugih insyaallah sugih. Dadi kantut wae nek kepengin siapa yang kepengin kantut sugih nyedak wong sugih. Kepengin kantut pinter nyedak wong pinter. Kepengin ketok copet ya medak nyedak wong sing nyopet. Dadi siapa yang dekat dia yang dapat itu judul. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, malam ini kita tadi mendengar ayat-ayat suci Al-Qur'an yang dibacakan tentang Isra wal Mi'raj. Niki mangdi ngali sebab napa terjadi Isra Mi'raj. Kok dadha Isra Mi'raj barang wis ora sah wae Isra Mi'raj. Ini sebabnya kerinduan makhluk-makhluk langit dengan Nabi Muhammad. Mang bayangin ini. Makhluk langit rindu dengan Rasulullah. Makhluk yang di muka bumi ini yang bernama umat Nabi Muhammad diajak selawatan angel. Lan auzubillah min dzalik. Makhluk-makhluk ten akhirat niku ten langit niku ya Allah Gusti, kapan langit iki diijak Kanjeng Nabi? Ora ketang sak nyuk ngoten lah. Sebentar ndak masalah, sing penting diinjak Rasulullah. Rindu. Kenapa rindu mereka dengan Rasul? Karena injakan kaki Rasulullah adalah rahmat. Memandang wajah Rasulullah adalah rahmat. Melihat Rasulullah, mengikuti Rasulullah, cinta Rasulullah, semuanya rahmat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Gusti Allah ini gadai rahmat satus. Sing siji duduk kene ing bumi, siji ki apa Kanjeng Nabi niku. Siji ki Kanjeng Nabi niku, liyane Kanjeng Nabi mboten enten rahmat. Kalau tidak diutus Rasulullah tidak mungkin ada rahmat di muka bumi ini. Kalau tidak diutus Rasulullah tidak mungkin kula jenengan kempal kados ngeten, mboten mungkin. Ini si rahmat. Makhluk langit rindu dengan Nabi Muhammad. Oleh karena itu Allah memerintahkan dengan proses Isra wal Mi'raj diperjalankan Rasulullah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barakna haulahu. Tempat sekitar Rasulullah yang diperjalankan itu semua mendapat barokah. Jadi menungso iki nek kepengin omahe berkah ya selawatane sing ngajeg. Kepengin omahe berkah ya piye carane jenengan niru akhlak Rasulullah. Termasuk bumi pertiwi yang kita cintai ini supaya berkah di mana tempat kudu ngadake acara kados ngeten. Bupati sing tanggap niki nggih ngeten. Bupati sing ora tanggap malah nekake sing aneh-aneh. Sing ngene iki opo? Alun-alun iki nesu nek ditekake pokoke daneten niku. Oh, ameke. Ora nyindir ya. Berarti sok nonton. Dadi ngenten iki. Niki lho bupati-bupati, gubernur-gubernur, makanya tadi didoakan presidennya seneng selawat, gubernurnya seneng selawat, bupatine seneng selawat, camate seneng selawat, lurahe seneng selawat. Nek bupati ini seneng sholawat camate ora ya ora kompak. Lho, nek bupati nek kula dadi bupati, ngrasah gubernur, bupati wilah. Kuwi setiap kecamatan saya perintahkan setiap malam Jumat kudu maca sholawat tahlil, harus. Setiap malam menapa niku Lailatul Ijtima kudu mlaku. Nek ora aja dipilih. Bupati sing kaya ngono ora ngono aja dipilih. Bupati kudu menginstruksikan. Bagaimana caranya camat lurah sampai ke bawah kudu ngelakoni sholawatan, kudu tahlilan, kudu lah Lailatul Istimak kudu lah. Kaya bupati pun di Jombang niki Pak Suyanto ini luar biasa diperintahkan nek ora copot camat ya apa camat kaya ngene singkir-singkir ngono camat ora iso sholawatan nyingkir-nyingkir lah ngono. Niru wong Jombang luar biasa. Jawa Timur kula niki iri kali Jawa Timur. Wakil gubernure pinter men kaya ngono. Jawa Tengah kok rada ora cetong. Ya ora ngono, ora ngenyek ampe. Memang rada ora pinter. Sebab apa? Sebab angel colawatan.
saya pribadi adalah manusia yang selalu mendukung pemimpin-pemimpin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lain tidak usah didukung. Ngono. Kok medeni jenengan wit? Mboten kajenge waras ngene. Negara iki ora waras yo. Dipimpin sudrun-sudrun. Mboten sudrun. Engko nek pas hari pahlawan makanya Gus Ibu Gus tanggal 10 November ada ning Surabaya ngono. Jawa Timur berselawat bersama para pahlawan yang sudah meninggal maupun yang masih hidup. Biar ben seneng pahlawan ini gembira. Oh, alhamdulillah ditunggak keilaruhi. Pahlawan kok cuma mengheningkan cipta kok. Lah yang gua apa? Mari kita mengheningkan cipta mulai sep. Arep apa drun? Lah pahlawan ki ilaruhi. Afdhalud dzikri la ilaha illallah. Pahlawan seneng iki pemimpin sing tak anteni. Kok mengheningkan cipta terus? Jadi mengheningkan cipta selesai. Selesai apa nih orang dungo blas. Mulai selesai. Alah apa? Nek aku dadi pemimpin nang upacara iki. Afdhalud dzikri la ilaha illallah. La ilaha. Ora ketang la ilaha illallah ping 5 wae. Ora apa-apa. Ping 5 cukup. La ilaha illallah ping 5, subhanallah ping 5, donga ilaruhi seluruh pahlawan. Fatihah. Upacara selesai. Siap. Rampung. Polisi-polisi ngono-ngono. Nah, ya. Pemimpin upacara, engko tak rubahi ngono. Aku tak melu Gus Dur. Gus Dur pinter nek kon ngrubah-ngrubah ngono kuwi. Aku tak melu wae. Tak rubahi karo carane untuk mengadakan acara, memimpin acara bagaimana upacara penggeningan cipta diganti dengan tahlil singkat ngono. Baca la ilaha illallah ping 5, subhanallah ping 5, istighfar ping 5, ilaruhi sak jagat pahlawan Fatihah. Selesai ngono insyaallah engko kapan-kapan nek aku dah iki cuman menganu aja dadi maksud saya pahlawan wis lapor karo aku dhek iki aku iki turu dilapori pahlawan beb iki kandhane ana wong-wong kuwi beb oh apa mengendengken cipta tak kira ndonga ora ngerti iki glegeken kabeh beb kakean dit sing dicolong niku ngono kabeh selesai selesai apa ndonga ora ketang sithik pahlawan mesake ah hati-hati lah makanya mulai kita rubah bukan merubah semua ini bukan merubah yang baik jadi jelek tidak yang kurang baik jadi tambah baik ngono lho sing riyen niku wis sapi udu elek sapa sing ngomong sing biyen elek ajib lumayan to mengheningkan cipta daripada ora blas jam 12 bengi nengko ning kuburan kabeh mengheningkan cipta mulai pantes nah, model-model ngono ki wong sapa apa namanya uka-uka apa ini? Penampakan dulu penampakan. Lengo apa mengheningkan cipta mbok ina Abdullah dzikri la ilaha illallah la ilaha illallah. Iki cirine wong tahlil itu kalau diambil ilmu luar biasa lho. Mang tingali, dek bawa kula ten gen Sunan Bonang. Kula maca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ngene la ilaha illallah la aku yo ora nesu biar ngono la ilah kene la ilallah la ilallah sing ngono yasin wal qur'anil hakim wal kalamil mursal bojo yasin sing ngono subhanallah bihamdihi subhanallahil azim komplit kabeh maca dhewe-dhewe ora enek sing nesu hebat ta wong dange mikir dalil makane kuburan kuwi cah bagus drun wong ziarah kuwi ngajar wong bagaimana caranya kita satu sama lain walaupun beda tapi bisa satu. Kuwi wong ziarah lho mbok larang. Ziarah ora entuk ki piye? Wong mati makane Gus Ipul tadi mengatakan orang sudah meninggal, ijek senekake macam-macam lho. Mang tingali Sunan Bonang, ten kene Mbah Gus Dur niku. Ten kene Mbah Hasyim niku mang tingali, bendina wong pira kuwi? Mobil sing teko rono ki kira-kira mobil wong Islam mudu campur wong kafir wong ora salat. Kabeh entuk berkah rahmanan lil alamin gara-gara wong sing ora enak. Lah kok awake dhewe sing urip kaya wong mati malah. Ngalor ngidur gerprengat perengut ngebom rono ngebom rene nembak rono nembak rene Allahu Akbar ana apa wis wis kumpul wae ngene iki malah nikmat Islam itu rahmat Islam itu nikmat Islam itu menunjukkan akhlak bagaimana Rasul sallallahu alaihi wasallam itu sing ditiru coba do padha wong dikir tahlil iya bayangkan kuburan masih ekonomi di sekitar makam para wali niku terus berjalan
Lawai dhewe urip kaya ngene malah ngilang-ngilang ekonomi. Wali-waliullah itu walaupun mereka sudah diambil oleh Allah masih tetap bermanfaat sampai yaumul kiamat. Dan dia menungso ki wali. Paling ora apa? Setidak-tidaknya kalau kita bukan wali, wong tresno karo wali wis dadi wali cilik. Lumayan toh? Timbang ora wali. Paling tidak wali murid. Nah. Alhamdulillah saya tadi lihat di sini pondok-pondok pesantren akeh nyeneng nggih. Wis wong-wong pondok selamat jenengan ten pondok. Tapi ten pondok niku ampun nggih, ampun edan-edanan kalih niki. Bendino kedulanan HP wae, Facebookan, Twitteran, iki pondok capopo. Aja. Ya, nek iso pondok-pondok iki bocah-bocah sing mlebu pondok iki HP-ne iki cekelono wae cuman bisa alarm tok. Waktu salat ter ngono ya, Bun. Nek perlu karo nyetrum, ben rada utek iki rada encer iki lho. Ora mau tidur orang biasa nih mutolaatul kitab, mutolaah kitab iki malah dore SMS-an nganti subuh. Nggih, hati-hati bapak-bapak, ibu-ibu. Mari dengan adanya perjumpaan seperti ini kita menjadi nikmat, kita menjadi masya Allah. Terus kita ikuti apa yang telah disampaikan para romo-romo kiai kita. Mereka orang-orang yang benar, mereka orang yang pas. Nek wonten tiang-tiang zaman sakniki mengatakan bahwa ini haram, ini syirik, ini bid'ah, mereka bukan orang ahlinya. Jenengan ampun ketarik dengan orang-orang yang katanya dari Arab Saudi, mereka dari Mekah, mereka belajar di Mekah, mereka datang ke Indonesia mulai merusak akidah ahli sunnah wal jamaah. Hati-hati jenengan ampun ketarik lho Bim niki lak saking Mekah Bim. Jenengan kenal Abu Jahal? Abu Jahal ki mbiyen yo ning Mekah. Abu Jahal ki pernah nggih semende ning jero anu ki lho, jero Ka'bah, gantung ke kelambine jero Ka'bah ki lungguh kepet-kepet ning jero Ka'bah. Napa Abu Jahal termasuk wong api? Dadi belum tentu semua ulama dari Mekah sana mesti apik, ngoten lho. Agar wong teko Mekah rene guyane, kuwi wong Solo, nek wong Jombang ya enek sing mirip. Agi mangkat ning Mekah ning kono ndeleleh ning Mekah salat iki ora nganggo bismillah. Ning mriki mulih Alhamdulillahirabbil alamin. Lah mulai wong Jombang rusak. Terus habis itu tidak mau ziarah kubur. Habis itu ngel karo wong tua wani, ini hati-hati. Pelajaran-pelajaran seperti itu mulai merajalela. Ahli sunnah jangan terpengaruh. Kita tetap kepada akidah kita. Ikuti para romo kiai kita. Ikuti Mbah Hasyim Asy'ari. Ikuti NU dengan kuat. Pagari anak cucu kita dengan akidah-akidah ahli sunnah wal jamaah. Jangan kemana-mana. Biyen mung jenggote 2 meter, 3 meter karepmu. Lah enak to sing jenggote loro kemaki lono to. Perpanjanglah sujudmu. Lagi nek ngenal hadis ora mudeng sebabe, ora mudeng asbabul wurud, kondi ora mudeng. Perpanjanglah sujud, sujude ndlosor. Perpanjang. Maksudnya sujud ke dawakno sujudmu, duwe modelmu mbok dawake, ngono lho. Drun, kowe iki nek belajar ya sing genah sisan, mosok kalah karo wakil gubernur. Modele kaya ngono luwih pinter sewe kowe, Drun. Lah salat barang nek salate ahli sunah ki arep tangane nek tangan tidak. Lho itu bukan batal tidak. Cuman kadang ganggu tanggane. Ono salat model ngene. Ono apa? Wis ngene dokno sithik selesai. Ngene. Akhire wah, ben dak mbok nonton lah aku ndek mripat tok. Saya ini punya moto nonton ngono wae. Enek-enek sing begua-gua. Katanya harus rapat kaki dengan kaki, punggung ini dengan ono. Oh, maksudnya rapat itu ora kaya ngono, Drun. Maksudnya ki rapat ya rapat, ora terus sikil ngene karo anune ngene. Akhire begagah-begagah ning jero masjid, waduh. Nauzubillah min dalik. Aja to, Drun. Sing enak wae wis to, salat sing biasa, tanganmu arep ngene, tanganmu arep ngene, terserah. Sebagai penutup ceritanya Mbah Kusnan, Muhammad Kusnan Rosidi Jati Ngelasem Solo. Beliau itu almarhum pernah cerita sama saya, ditanyai sama satu golongan, "Mbah, salat niku sing bener ngoten napa lepas setang, Mbah?" Enten sing ngoten, enten sing ngoten. Jawabane Mbah Kusnan luar biasa. Mbah Kusnan memang lucu wong. Oh ngene le, tak kandhani aku mbiyen pernah ning Mekah. Aku ki dhuwurku 120 cm.
aku neng Mekah kono kuwi jejerku wong Afrika gedhe dhuwur. Berhubung aku wong Indonesia, kedempet-dempet karo wong Afrika, awakku Allahu Akbar arep ngene ora iso. Dadi tak culke tanganku ning ngisor. Karo Gusti Allah ditampa. Masyaallah. Berhubung saya sudah pulang sampai Istiqlal, rodok longgar. Allahu Akbar tak ngene. Yo ditampa karo Gusti Allah. Nonton jawabannya Romo Kiai itu luar biasa, orang ngampleng langsung. Terus terakhir, berhubung saya di Jatinglasem tentawang nangu di atas urenek menungsone, aku karo bojoku tok wong loro. Allahu Akbar ngene. Yo ketompo, melangkrik sebab urenek menungsone. Dadi sing mbok urusi aja sing kaya ngono-ngono kuwi. Sing penting urusan awakmu wis ikhlas pohurung dalam ibadah. Artimu ki iri apa ora ngono kuwi sing mbok urusi. Kok ngurusi wong-wong sing edan-edan kaya ngono kuwi. Dan kadang orang sekarang ini malah ngurusi enek wong salat disalahke, enek wong ziarah disalahke, enek wong yasinan disalahke. Arep opo jenengane iki? PR Islam masih banyak. Aja ngurusi ngono-ngono. Bersatulah Islam untuk kita menjadi manusia-manusia yang diridhoi Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeah.
rasa.